pun jenengan wong wedok api bapake elek lanang elek wedok api anak jaminan dadi api karena madrasatul ula khususnya ibu itulah pendidikan pertama kanggone kanggone anak. Mula ibu ape bapak elek anak yakin ketut ape. Tapi kalau dibalik bapak ape ibu elek anak jaminan elek. Contohnya sinten ibu elek bapak ape. Contohnya Nabi Nuh. Nabi Nuh, Nuh niku pangkatnya dados nabi. Goro-goro Nabi Nuh niku gadah bojo sing ora salihah. Duwe bojo nuwun sewu bahasane LONTE Arab. Goro-goro duwe bojo nakal akhire duwe anak jenenge Kanaan laknatul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah ila hadratillah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila hadrati khulafaur rasyidin wa imamatil arba'ah khususan Abu Bakar wa Utsman Ali radhiyallahu anhum ila hadrati Abdiya wal mursalin wa syuhadai wa sholihin wal ulama il amilin khususan sultanul awliya Syekh Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirrah ila hadrati awliya ibisah wa jami'a awliya fi jawa wa matura wa lampu khususan hadratu syasih masyarakat wa ila hadrati wahid asyid ila hadrati akhir rahman wahid ila hadrati wa ila hadrati majlis wa ila hadrati kawasan Wala hadrati Hamid al-Habsi Allahumma warhamu wa ma'afi afanhum Masyayikhina wa masyayikhina khususun ke Yaji Ahmad Jazul Osman Ibu Nyerat ya Jazuli ke Ahmad Jazuli Kusmi Ibu Atma'in Jazuli ke Yazanuddin Jazuli ke Munif Jazuli ke Mahmud Siraj Allahumma warhamu wa ma'afi afanhum Masyayikhil Ahya ke Yaji Nuludan Jazuli Ibu Nyerat Abdul Badriya Jazuli Syihatan wa afiatan wa afiatan nafi'an lahumma wa lidinihima wa lbaladihima wa jaminna syajma'in Afa'an Allah bi'ulumihima bi'barmatihima bi'barakatihima bi'asarati bintari ni'amin ilana wa lahumul fatiha Bila hadrati man hadura fi hadal majlis mubarakan Manfa'a maslaha barakah fi dini wa dunya hatta al-akhirah Ij'alna min al-hadirin wa al-hadirin min ahli al-hudur Al-Fatiha Wa ila jami man ajazani khususan وسلم ابراهيم سلسله بلا المتانى فعن الله بعلومهم وبكرامتهم وببركاتهم وباسرار في الدار امن لنا ولهم الفاتحه اخواننا وجميع اهل القبور من المسلمين مسلمات مؤمنين مؤمنات الاحياء منهم الاموات ورجال الليل الغائب وجميع الغائب في الكرنج خاصه في سمات رحمه ونخوص خصوصا khususan cikal bakal desa gaya baru dua ghafarallahu lahumul fatiha fatiha terakhir ketika saya diam jenengan sebutkan hajatnya sendiri-sendiri keinginannya sendiri-sendiri kebutuhannya sendiri-sendiri bin niyatil qabul Wabi tamami kulli su'lin wa ma'mulin wa salahi sya'ni zahira wa batina wa bi'anallah ya'fadul hujaj
wal musafirina wal hazzat wal mujahidina minal muslimina fil bari wal bahri ajma'in. Wabian Allah yusayidu salama wa yaruddu mila adhanihim salimin gharimin mahfudin fi khairin waludfin wa afiyatin lana wa lakum ya hadirun. Wabian Allah yu'di kulla sa'ilin minna wa minkum su'lah ala ma yarda Allah wa rasuluhu wa yakbi jami'i hajatina kullaha. ويطيل أعمارنا في طاعة الله ورضاه ويدخلنا جنة الفردوس بغير حساب ويمن علي أجمعين بكمال حسن الختام عند نزول الحمى إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الخسر. بسم الله أكبر. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار. وقال شاعر: لا صغائر مع الاستمرار ولا كبائر مع الاستغفار أما بعد وبعد الاختيار. Para hadirin hadirat yang berada di ember ataupun di latar, malam hari ini kita kumpul dalam rangka pengajian Rodo Akbar. Sing pengunjungnya juga ketinggal lumayan gempar. Kebetulan acara malam hari ini itu dibarengi kelawan santunan lan Isra Mi'raj Nabi besar. Mudah-mudahan kumpul kita di sini akan mendapatkan ilmu yang bisa membimbing kelak di yaumil mahsyar. Perlu diingat-ingat bahwasannya yang megang mic kali ini itu adalah anaknya mantan seorang penyiar yang rumahnya Kota Gajah Lampung Tengah sebelah utara pasar. Dan saya di sini tidak mau ngajar, akan tetapi ingin ngajak jenengan supaya gemar membaca istil, gemar membaca istil, sehingga meningkat kepada kaum si bodoh sadar. Perlu diiling-iling bahwasannya Lampung Tengah ini sudah 2 tahun yang lalu itu pilihan Bupati Anyar. Maka jenengan sebagai rakyat yang baik, ketika ada iuran PBB iku ya kudu mbah. Nah, nek rakyat sing gak gelem bayar iku jenenge rakyat sing kurang. Kula mboten sanjang. Hadratan muhtaramin wa alim ulama, wabil khusus wonten sesepuh niki Mbah Poniti, wonten Mbah Swandi, Mbah Manap, sedanten para alim ulama, aparatur pemerintah dari seluruh tingkatannya, yang dalam hal ini diwakili oleh Pak Bayan ini, Masya Allah. Kita doakan mudah-mudahan Pak Bayan sehat, amin. Panjang umur, amin. Orang sealam dunia mati, Pak Bayan hidup sendiri. Banca-banca NU, Muslimat, Fatayat, Ansor, Banser, IPNU, IPBRU, Wakil Nusa, PSHT, semua perguruan silat yang bisa ikut hadir di sini. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Syukur alhamdulillah. Selawat kita aturkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah kedua itu kita laksanakan, maka kunci hidup kita di dunia ini tidak akan pantas di saat apa kulon jenengan iki ora syukur. Meninggalkan yang namanya bersyukur. Ngapunten mas teknisi iki ngan echo dimatikan sek mau sek mateni sek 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 bismillah sek mateni sek bismillah. Nah bismillah bas dikurangi sedikit, bas dikurangi sedikit, bismillah bismillah. Setelah
syukur dan sholawat kita aturkan kepada Allah dan Rasulnya, maka kita sebagai manusia, makhluk Allah, itu kurang pantas di saat kula jenengan niki mboten syukur. Mula syukur niki penting, Bu. Jenengan urip sak melarat-melarate uripe jenengan lah. Kuwi kudu tetep disyukur. Kudu tetep disyukur, disyukuri. Niki ekhone tak enten lho. Efek dimatikan sek ya. Kon mateni sek, ra iso tak mateni wis sampeyan. Lah untuk ngomong ini enaknya yang tanpa echo. Echo itu kan pantulan suara. Jadi ketika ngomong itu kurang genah. Tapi lek gak ana echone kan genah. Ngomong-ngomong aku ya wis mandek. Tapi lek ana echone aku ku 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 ku. Lah itu ketawan-tawan malah. Insyaallah. Kula jenengan iki syukur niku wajib. Dosa kanggone para menungso niku lak ngresula. Susah niku dosa. Wajibin kula jenengan apa? Syukur. Syukur akan melahirkan sebuah kebahagiaan. Lah tiyang niku apanane tiyang pingin uripe bahagia. Ibu-ibu pingin bahagia mboten, Bu? Carane bahagia niku simpel. Caranya supaya kita bisa merasakan hidup bahagia bagaimana? Hanya satu modalnya. Apa? Etok-etok bahagia. Etok-etok bahagia. Dari permulaan pura-pura bahagia itu nanti akan naik levelnya menjadi kebiasaan bahagia. Tapi lek teng carane teng kitab niku wonten dawuh arbaun min sa'adatil mar'i. Empat kebahagiaan seseorang. Jadi pokoknya enek papat iki wong-wong kuwi bahagia. Pertama antakuna zaujatuhu salihah. Pertama duweni bojo lanang wedok saleh-salihah. Niki bahagia. Mula puncak kebahagiaane bapak-bapak niku di saat duwe bojo iso boso. Nuwun sewu tiyang gaya baru kalih niki kali garwane kali bapake boso napa mboten, Bu? Bu jenengan muni mboten gek buanter mboten isin. Mboten isin. Terai senengane sayur bung. Bung ki kan lho cak. Prenganaan. Genah prenganaan diuntal. Tekan jero weteng dinam. Terus metu dadi. Raimu kuwi sing gedhek wis. So ngomong rabu so mboten. Ya Allah. Ono yo urip. Puncak kebahagiaan seorang wanita itu di saat apa? Apa-apa yang dia butuhkan, apa-apa yang dia inginkan itu diijabah oleh suami. Mula niki resep kanggone bapak-bapak. Pak jenengan niku lek pingin ngerti bojone mesem terus, syaratnya nopo? Dilungi duit. Niku insyaallah meseme khatam sampai kiamat. Niki sejan saya itu. Masalahnya nopo? Perhiasane wong wedok niku ya duit. Perhiasane wong wedok niku ya omah apik. Perhiasane wong wedok niku ya wedak, marta tilaar, kondes, pomo sabun ya nu amuera. Ngoten niku. Wardah. Wardah iki jane rada murahan niku. Ya Allah. Niki lho perhiasane wong wedok. Beda dengan perhiasannya laki-laki. Kalau perhiasannya laki-laki nopo? Hanya satu. Perhiasannya wong lanang niku lak wong wedok. Mula ketika laki-laki mempunyai istri yang solihah ini saja cukup. Tapi lek wong wedok duwe bojo soleh tok ra duwe dhuwit iki yo kere tenan. Ijo tenan. Iso mripat irung cangkem dadi siji. Mesengut orang bahagia. Lah napa kok kula wastani wong lanang niku perhiasannya adalah wanita. Kita lihat
jenengan lek ngaji, ngaji niku lek diceritane wong lanang mlebu surga niku dikai hadiah no pak bidadari. Tapi lek wong wedok sing mlebu surga kuwi ora kok diwehi widodoro boten, tapi dikai yo perhiasan niku omah api, duit akeh, apa-apa kecukupi niku. Niki perhiasane wong wong wedok. Lek perhiasane wong lanang niku wong wedok. Mula lek kei pilihan wong lanang dikon milih antara wong wedok sing ayu montok bae nol semok. Modele nganu lah BMW. BMW niku nganu Bu, bae nol montok wow. Lek kados ibu-ibu sing teng ngandhap niki modele LGX. LGX niku lemu ginu-ginu. Tapi mboten yang gaya baru kali niki di insyaallah vokal iki didelokne kok ya nyenengi kan. Jadi delok vokal iki iso ati MTT DDS Pak. Jadi mak terata deg-deg so. Ya Allah. Jadi wong lanang niku perhiasane wong wedok. Mula akhirnya enak pilihan wong lanang dikon milih wong wedok sing ayu karo dikon milih duit sekarung rata-rata jawabane lek wong lanang kuwi normal iso ngajeng mesti pilih. Loh, lha piye to? Lha lagi saru-saru patut mati sisan. Senengan mulek ngadeg kok iso saru-saru. Nemen banget ya. Wong kene cangkeme kok piye to? Oh, padha macak sok suci. Bener-bener ban. Ngapunten, ngapunten. Iki dole-dole sing ijek cilik urung balek aja dirungokne lho. Syukur jenengan gak trimo kali kula ngomong niki ndak mulih mawon. Lebih menguntungkan bagi saya ketika jenengan mulih kabeh. Karena apa amplope padha sih? Sampean mulih ngono kan aku yo ndak mulih. Oh ya amplope padha. Yo ta iya. Ha iya. Sapa muni kiai mikir amplop ki mau? Oh iso ne. Pak saiki lillahi ta'ala yo lillahi ta'ala Pak. Tapi mobil premium premium saiki angel. Agak minimal pertalit. Kadang pertalit ki yo jarang kudune pertama. Kacau lo kini gajah ya gitu ya. Terus enak sih merasa nih ya ayo bahas amplop daripada aku sok suci akhirnya macak zuhud dikai amplop boten dibuka amplopnya tipis ngersulo kan kaya danco lo mending sekalian vulgar ngeten lo ngomong tadi lo mau ra cocok wis ndak mulih mboten mawon lah. Jadi kebahagiaan umpama dikon milih tetep umume wong lanang milih wong wedok sing A. Tapi sebaliknya ketika wanita dikasih pilihan antara wong lanang ganteng gagah gede dhuwur nganggo jaket banser berkacamata pecian hijau NU berkumis kayak pilihan wong lanang ganteng gede dhuwur gagah gitu karo dikai pilihan duwe sekarung pasti rata-rata umume wong iki apa gak diudak-udik tau kue lambu tak bandem maipon sisan gue mangkel wis penak-penak kono mau bangga di wis tinggal ngeleher langsung utang kok tak ya. Bener-bener niki sone pun saya didengane kan. Sone niki barokah lancar amin. Amin. Ambline ora gampang kebakar amin. Amin. Dengan cara lek pas dingin ngene iki ora usah njaluk bayar amin. Sing dikon milih antara wong lanang ganteng gede dhuwur karo duit sekarung umume wong wedok milih duit sekarung karena memang perhiasannya wanita adalah wow.
duit, omah, mobil. Lek wong lanang perhiasane wong wedok. Mula hati-hati wong lanang sing ijek jomblo urung rabi-rabi iki. Iki tenan sing ijek jomblo urung rabi-rabi apa nek wis tuwek-tuwek ngono kuwi. Wah. Tuwek urung rabi, hati-hati. Jenengan kok mati dalam keadaan jomblo. Nggih. Iki sing jomblo-jomblo iki lho lanang iki. Jenengan mati dalam keadaan jomblo, hati-hati kan. Widodari ning surga moh karo jenengan. Lah iya kuwi widodari ne terus nekoni, sampeyan wis tau rabi urung ning donya, urung alah urung pengalaman. Ya Allah. Jadi mula kebahagiaan seseorang itu apa? Pertama itu tadi, di saat mempunyai suami istri yang soleh, solihah. Solihae wong wedok itu ora didelok teko kudunge kandele sepinten. Wong wedok maratu solihah itu tidak ditinjau dari dia kerudungannya pakai taplak meja ataupun pakai kelaras jagung, mboten. Tapi kategori ditinjaunya maratu solihah di saat dekne kuwi iso ngabekti karo bojone kelawan kafah, kelawan sampurna. Lah iki sing angel. Tanggungan kewajiban wong wedok niku namung setunggal. Taat manut karo sing lanang. Tapi wong wedok zaman saiki kuwi lek sing lanang ra gablek duit ora patek. Malah kadang do open BO. Lagi tenan lagi pengalaman cangkemmu. Ini maka jenenge manut neng bojo lanang kuwi harus secara totalitas. Podho kanggone santri ketika dia khidmah kepada kiai, santri ketika berhadapan dengan kiai maka wajib memposisikan diri sebagai kalmayit baina yadayil ghasil. Kaya mayit sing didusi karo wong sing urip. Ibu aku kon mek manut tok. Lah kewajibane sing lanang ya kathah. Sing lanang pengin ngerti bojone ayu. Ya ditukokne wedak niku. Nggih Bu nggih. Bapake pengen ngerti bojone ayu kon ngarit. Rasido ayu, Pak. Lah inilah yang mencetuskan akhirnya ono kalimah enten statement rumput tetangga lebih hijau daripada rumput rumah sendiri. Oh, tetangga yang lainnya sih. Koro-koro nopo bapake sing lanang pingin ngerti bojone ayu tapi ra tau diraga. Ya niku. Jadi kudu pengerten, ojo kok anjur terus pengen roh bojone ayu kon ngarit, kon deres, kon drep, kon angon kebu. Rasido ayu kon matun nggih. Jaujur kayak tukang kaya nek. Layak ora ini geseng. Allah. Lah niki lho. Lah pengen ngerti bojone ayu kon matun yo geseng kabeh. Ibu-ibu yang ngono, ojo gelak ne ati ne sing lanang manut secara totalitas. Syukur nggih jenengan saged basa kalih sing jaler. Ibu-ibu pingin gadah anak basa mboten kalih tiyang sepah. Pingin gadah anak basa mboten kalih tiyang sepah. Lek pingin syaratnya setunggal, sing wedok kudu basa karo sing lanang. Diomong ngene iki ibu-ibu ora patek ngandel, Pak. Malah karo ngrasani kae ta bojone kiai kulyubi malah ra basa ya. Oh, malah ngrasani piye ta. Nih. Mun jenengan wong wedok apik, bapake elek. Lanang elek, wedok apik. Anak jaminan dadi apik. Karena madrasatul ula khususnya ibu itulah pendidikan pertama kanggone a kanggone a enak. Mula ibu apik bapak
yakin ketut apik. Tapi kalau dibalik, bapak apik, ibu elek, anak jaminan elek. Contohnya sinten, ibu elek, bapak apik. Contohnya Nabi Nuh. Nabi Nuh, Nuh niku pangkatnya dados nabi. Goro-goro Nabi Nuh niku gadah bojo sing ora salihah. Duwe bojo nuwun sewu bahasane LONTE Arab. Goro-goro duwe bojo nakal akhirnya duwe anak jenenge Kanaan laknatul. Laknatul. Ini hati-hati nih ibu ngoten. Mulai ibu-ibu lah pingin niki napa ini? Oh bagi jajan. Iya bu, rotok mengkeh ngoten lho bu. Pas wayah apa selawatan ngoten ta. Di tengah-tengah ngaji ra fokus ngene. Bila kabeh fokusnya neng kono ya. Lagi bancer-bancer terus mangan kok ya ditompo lho mangan. Jantungan jajan. Ibu apik, bapak elek, anak jaminan apik. Contohnya sinten, Firngon. Firngon niku pak, Firngon niku bajingan tengik. Barokah duwe bojo solihah, akhirnya melahirkan anak juga soleh. Sopo Musa alaihis, malah diangkat dadi nabi. Mulo lek pingin anak e kuwi apik, ibu e kudu a. Ibu e kudu a. Api bapak e nakal sidik-sidik gak apa-apa. Oke, langsung info Mas. Ya Allah, kok keting aku. Gak piye to ki? Ya Allah. Tapi kalau bapak apik, ibu apik, wis jelas iki jaminan apik. Sinten contone Nabi Ibrahim. Sinten Nabi Muhammad. Kuatah contone. Bapake apik, ibuke apik. Mula kebahagiaan seseorang di saat mempunyai suami istri yang saleh, saleh, salihah. Yang kedua apa? Wa auladuhu abrara. Duwe anak sing akeh gek apik-apik. Memakai bahasa abrar, birun, bukan khairun, tapi birun. Birun itu maknanya kebaikan yang mutlak, dipercaya utawa ora dipercaya, tetap apik. Beda dengan kelasnya khairun. Kalau khairun itu kebaikan yang merata, meluas. Birun itu kebaikan mutlak. Contoh, kebaikan mutlak ini ngeten. Pomo enek bocah cilik ditakoni le, siji tambah siji piro le? Siji tambah siji piro le? Sopo muni 6 iki? Ele, siji tambah siji piro le? Loro. Wong tuwek ditakoni siji tambah siji jawabane panggah loro. Wong gendeng, aja-aja. Wong lanang ditakoni siji tambah siji jawabannya loro, wang wedok yang uno jawabannya panggah. Ini maknai kebenaran mutlak itu seperti itu, dipercaya utawa ora dipercaya tetap lo. Wang percaya mati karo ora percaya mati tetap mah. Ini kebaikan mutlak, apa kebenaran mutlak. Jadi duwe anak sing kathah bu, aja kon nang gugoni teko pemerintah sing ngomong kabeh dua anak cukup. Belum. Sapa ngomong dua anak cukup? Bu kula kandhani, jenengan dua anak kormek loro, siji gendeng, siji budek bar. Lho tenan, bubar tenan. Ika blentek to kurang dawa. Oh, dawa, dawa. Nggih. Kaisen. Lara, keplabasan ta iki. Tekan dia ngomong. Jenengan duwe anak kormek loro, siji gendeng siji budek bar bu. Tapi lain jenengan duwe anak pitulas, siji gendeng
siji budek sing ami jek piro? Ana ola janana wae ijo 15. Ije 15 pun sing ape. Coba bayangkan. Ije bu urusan rezeki aman dipikir. Sampun enten sing mi. Lha iki kula jenengan harus meyakini tu wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizqun. Urusan rezekine anak kuwi wis ditanggung karo Gusti. Saniki jenengan tingali, jenengan pirsani. Bayi sing ning jero kandungan. Bayi sing ning jero kandungan iku tau tak gedhog-gedhog wetenge ibuke karo ngomong, "Bu, kula pengin apel." Nate utawa ibu-ibu nyidam. Ibu-ibu nyidam niki, nyidam sate. Misal ibu-ibu nyidam sate. Niku lak jarene wong-wong lak ya karepe bayi nggih ta. Wong nyidam niku lak jarene wong-wong karepe padahal ya ibuke sing luwe. Niku ngomong bayine digowo-gowo. Ngomongke karepe bayi. Tapi ketika anak ibu-ibu nyidam sate, apa njur terus kuwi krana karepe bayi? Begitu dekne ibuke mangan sate kuwi bayi ning jero weteng karo ndangak mangapno. Boten. Bayi itu di dalam kandungan belum makan kok. Coba. Yo sehat, yo urip, lahir yo normal. Walaupun anak sing di sesar. Tetap se. Pun tak ada anak sing kata mau. Kula mawon tasik produksi terus. Ini tasik produksi terus. Saya masih baru turun mesin 2, Bu, tapi sijine enggak iso dingu. Pun keguguran. Anak kula tasih setunggal. Ya, rencana saya itu 2 tahun meteng sepisan manak sepisan. Jadi rong tahun pisan nglaine, rong tahun pisan nglaine, ngoten niku bojoku. Tak omong sampean lek gak kuat kok tak golekne kanca. Info gosih. Kulo tenan tak omong. Dadi rong tahun bisa nglayane niku. Lek diparingi lamun urip kalian Gusti Allah. Tapi lek gak diparingi urip ya gawe nek terus. Lah duwe angen-angen pengin duwe anak 11, lanang kabeh. Sedasar. Oke, goyu blender karo muangap. Untung ra enek laler ngibur ngono. Ya Allah, apa itu? Tenan niku, kula pengin gadah anak-anak, napa gadah anak niku cita-citane 11, lanang kabeh. Rencana ya niku memang tak gawe tim kesebelasan sepak bola. Gak ada anak kan, ampun khawatir. Bapak kula niku gak ada rencang, Pak. Bapak kula gak ada rencang di Jakarta. Rencangnya bapak kula niku sekandung 18. Lho iki saestu. Rencangnya bapak kula niku sekandung 18. Sinten lagi kok dulure almarhum Megi Z. Lah almarhum Megi Z niku kebetulan anak sing ragil dadi jenenge Megi Z. Megi A. Terus barepe Megi A. Eh kok iso ngarang piye to? Lek sing barep Megi A berarti sing nomor loro Megi. Bulat kuwi sampean wis do kenal kok iso ngarang. Malah nomor 15 kae jenenge Mansur. Lah, sampean do kenal kok iso. Dilalah sak dulur kandung ki enek sing kembar. Sapa? Hamdan A. Lagi gila. Urusan rezeki ini anak pun enten sing mi, pun enten sing mi. Kita hanya mempunyai kewajiban produksi anak, gawe anak terus yang seagah-agah. Syukur dilahir nih kabeh. Nomor telu. Wa khulatuhu minas salihin. Duweni kanca sing saleh-saleh. Duweni kanca sing saleh-saleh.
Maka saya sering mengatakan kepada anak muda, teman yang baik itu bukan teman yang selalu membenarkanmu, tapi teman yang bisa membuatmu jadi benar. Di saat teman itu hanya bisanya membenarkan, maka nuwun sewu, kita salah pun tetap dibener. Mula duwe kanca sing apik niki sing iso ngilingke kula njenengan, lek iki salah diomong salah, lek iki apik diomong. Jangan hanya menjadi provokator. Nuwun sewu sakniki kathah. Kiai-kiai sing dekne iki ora tamat mondok. Ora jelas mondoke ning ndi. Gurune sapa ora genah mulih tekan omah gawe majelis tafsir Al-Qur'an. Orang genah sapa gurune ngakune lulusan Timur Tengah bermodal jenggot sampai ngomong wayang bahas masalah lagu Indonesia Raya kalau dinyanyikan haram. Kasihan dudane goblok ini urip ning Indonesia tapi ngaronke nyanyi lagu Indonesia wong Arab Saudi wae duwe lagu kebangsaan sendiri. Iran, Yaman punya lagu kebangsaan sendiri. Masa Indonesia di lagu kebangsaan malah diharam. Mulai hati-hati. Sampai duwe konco-konco kok dilala model ngoten niku. Sampai wani ngomong tahlilan bid'ah, yasinan bid'ah, ziarah kubur musyrik, manakiban bid'ah, maulidan bid'ah, istighosah bid'ah, parani wonge wak tapuk cangkeme. Dikira jelas ngakune lulusan Timur Tengah bahas masalah wayang. Lu wayang itu sudah di hal-hal yang membuat wayang itu musyrik, hal-hal yang membuat wayang itu haram, karena wayang itu sebuah budaya, sebuah tradisi, maka dihilangkan oleh para wali. Wes jelas-jelas wayang pilek ijek bentuk jisim, yang jisim itu mempunyai kemungkinan dikei roh, maka wayang itu hukume haram. Tapi para wali iki cerdas, Pak. Ben wayang iki ora enek kemungkinan dimasuki roh, maka dibuatlah wayang kuwi dadi gepeng. Lek ngarani wayang kulit. Ngerti iki lho. Malah urung suwi Menteri Agama kon mek bahas masalah adzan. Volume speaker toa ampline kon ngalonke sithik, disesuaikan, diatur sekian HZ. Ngono kuwi wis diprotesi. Ngomong lek dilala lek nyontone Gus Yakut itu pomo enek kirik antara omahe kene kene-kene nduwe kirik kabeh terus jenggong bareng kan yo keberbeken. Hanya bermodal misalkan itu, memberikan contoh itu. Itu pun Gus Yakut bilangnya memberikan contohnya di akhir, ora kok ning awal. Jadi pertama Gus Yakut mencontohkan ketika di sini ada masjid, ada masjid, ada masjid. Semua masjid ini adzan banter-banteran, teman-teman. Suarane elek. Kurmet diatur volumene ra gelem. Kula niki jujur mawon, Pak. Saya ini ketika mendengarkan adzan, kok sing adzan muadzine iki suarane elek, mentolo tak pateni kok ambline. Jadi Gus Yakut ini bukan kok melarang adzan. Ora kok ngelarang adzan ngge speaker toa, ora. Paham dari sini. Terus malah diomongke, diviralkan bahwasanya Gus Yakut menyamakan suara adzan podo karo suara kire. Itu yang menistakan adzan, ge asline malah Sugiknur kan. Sing ngakune Gus padahal dus. Sugiknur niku lho. Jelas wong goblok panggah akeh sing eloni. Huruf hijaiyah rapal. Panggah dieloni. Coba. Lah Sugiknur kan wong goblok to kuwi. Huruf hijaiyah alif ba ta ta ha ho. Jime ilang. Kuwi mbok dibaleni ben 50 yo panggah keliru terus goblok.
ngono panggawa kan sing ngeloni. Mau ngomong NU aja milih kiai sing ora N muslimat lek mau pengajian yo ngundang sing N. Kok enek muslimat sing ketika rutinan pengajian ngundang udu NU iki muslimat goblok. Ansor Banser kader sahabat-sahabat Ansor Banser. Kok jenengan ada acara harlah dan lain sebagainya ngundang sing NU. Berarti kalau jenengan itu harlah dan lain sebagainya kok gak ngundang sing NU, sampean jadi kader Ansor Banser kurang militan. Maka menjadi warga Nahdiyin itu harus militan. Sekali NU tetap, sekali NU tetap, sekali NU tetap. Lah ora NU ora. Nah terus piye, Gus? Emang kudu fanatik NU? Iya. Dalile apa? Dalile mbahku NU, bapakku NU, lek aku ora NU, tergolong anak sing kuah. Anak sing durha. Ngoten mawon, wis rasakaken dalil. Jenengan wis bener-bener melok Nahdlatul Ulama, wis aman-aman, yasinan damai mulih yo nggo berkat nggih. Nggih. Wis damai-damai. Malah ngomong tahlilan haram. Eh goblok, tahlilan kuwi ora haram. Tahlilan iku menunjukkan bahwasanya anak sing gelem nahlili wong tuane mati, wani 40 dino, 7 dino, 100 dino, 1000 dino, kuwi tergolong yad'ulah. Waladun salihun yad'u. Yad'ulah anak sing soleh, sing ngabektine wong tua, wani gelem ndongakne wong tuwa di saat wong tuane mati. Lah kita semua maklum, uang lek wis mati kabeh amal ditinggal. Ditinggalno kecuali di tiga. Salah sijine anak sing saleh-salehah gelem ndongakne wong tu. Lek jenengan gak gelem tahlilan berarti kowe anak sing durha. Lah terus kok kok dadak ngumpulne wong sak jagat desa ngono dikumpulne dadi siji. Ngopo kok dadak ngumpulne wong sak desa dadi terus rampung yasinan tahlilan mangan-mangan. Awake dhewe niki ngrumangsani lek dungane ora man. Dungane ora man. Mandi. Akhire apa ngejak jamaah bareng-bareng sak desa dungakne wong tuane dhewe. Dhewe sapa reti enek dungane salah siji jamaah kuwi sing diijabah. Urusan mangane kuwi lak sedekahe dhewe. Tidak pernah di dalam Nahdlatul Ulama mengatur urusan ADART lek enek wong ngundang yasinan lawuhe kudu iwak pitik. Gak enek iku sedekahe dhewe. Apa bar yasinan kuate nukone soto ya wis so. Soto kuate nukone bakso ya bakso. Ngono jamaah ya ora enek sing pro protes. Kula kowe sing rasane. Cangkeme cai kok kaya tuk, kaya luwak to rene. Iya. Iki tim hadroh iki. Oke, iki sing lomba ning Darus Saada Darus Safaah tahun 2016 kaya ngalahne grup hadroh kuwi. Sing tau ngalahne grup hadroh kula. Grup hadroh gen kula niku juara 2 tahun itu. Iki sing juara 1 ya. Seprovinsi Lampung tapi pesertane kurang mek 10. Ya Allah. Lagi. Maka jadi warga Nahdlatul Ulama, warga Nahdiyin harus milih militan. Duwe kanca sing apik iku penting. Kita kalau niat berteman memang jangan mandang memandang. Ojo mandang bulu Kristen, Yahudi, ojo. Ojo mandang suku, ras, pangkat, jabatan. Memang iya. Tapi lek dhewe golek kanca sing kental, golek kanca sing bener-bener satu akidah. Akidahe Islam. Oke, Islam. Ormase NU apa ora? Ngono saiki. Ojo ngomong agar Islam wis pokoke Islam ora usah NU-an. Rene. Enak sing
ngomong wong wis ora perlu NU-NU-an. Moro ning sabelun aja, Bu. Tak tapuki cangkeme. Sing ngomong ora NU-NU-an. Kudu NU kok. Sone. Saya ini kader NU yang wis melok pengadilan ping akeh lah. Aku arep ngomong militan kok ya bojoku jek siji. Masalah tradisi ini kiai NU kula bojone loro. Loro. Kalah. Duwe kanca sing apik. Teman yang tidak menjerumus, menjerumuskan. Sing terakhir, kebahagiaan seseorang di saat dia mempunyai apa? Wa rizquhu fi baladi. Oleh rezeki ning negarane de. Oleh duit teko desane de. Oleh iki lek mau diperkecil. Oleh duit ning kecamatane de. Oleh duit ning provinsine de. Oleh duit ning negarane de. Mula kok enek wong sing dekne kuwi belajar dadi TKI, belajar dadi TKW, berarti kuwi dekne wong sing ora bahagia. Karena apa? Warisku fi baladi. Itu hadis Rasulullah sahih. Jelas. Oleh rizki teko negarane de. Berarti lek enek sing dadi belajar TKW kuwi dekne ora gelem mensyukuri apa sing enek ning jero negarane de. Padahal Kanjeng Nabi itu sudah mengajarkan mencintai tradisi itu penting. Ojo jujur terus diomong. Ngomong masalah tradisi jenggot, jubah. Jubah diomong tradisi Arab nesu. Lek enek kiai ngomong jubah tradisi Arab itu betul. Kenapa saya mengatakan betul? Karena sebelum ada Rasulullah, jubah kuwi wis ana. Jubah wis ana. Wis ana. Kebetulan dilal ora kebetulan. Dilalah. Rasulullah lahir, begitu beliau dewasa, pakaian yang disenangi oleh Rasulullah adalah jubah. Maka ketika jenengan pingin jubahan melok sunah Rasulullah, monggo. Wong terae sunah Rasul Kanjeng Nabi memang seneng nggih jenengan pakai jubah mau mengikuti sunah Rasulullah silahkan. Tapi jenengan kok nggih jubah malah demo ning Monas kuwi ora sunai Rasulullah melainkan sunai Abu Lahab, sunai Abu Jahal. Saniki kathah gayane ngomong lah ora jublah ora Islam. Lah ora jenggot ora Islam. Padokan jenggote wedhus yo iso matamu. Maka kebahagiaan seseorang itu di saat dia mempunyai empat nilai. Nomor pertama wau duwe bojo saleh sali. Nomor loro duwe anak kathah saleh sali. Nomor telu duwe kanca sing iso gawe bener ora kanca sing seneng bener. Oke. Nomor papat oleh rezeki, oleh duit, oleh bondo kuwi teko negarane dhewe. Maka bersyukurlah di saat jenengan ora dadi TKW karena apa jenengan tergolong orang yang bahagia. Kok jenengan iki empat itu tadi wis duwe kok ora bahagia berarti iki perlu dipertanyakan jenengan ki urip apa mati. Loh, ini kan jam sedosa lho, Bu. Loh, nanti jaring ngantuk. Ibu-ibu jaring ngantuk, Bu. Ini, papanya pun ngantuk, ya, Pak, ya? Loh, jaring juga. Tadi kiku angkon ngomong sang ngantukmu. Ngemen banget, loh. Ampun sampai nggih kula jenengan dadi wong sing getun dadi wong sing menyesal. Wong getun niku enten gangsal. Wong getun enten gangsal pertama getun dinoan. Getune sapa? Getune wong salah mangan. Wong duwe penyakit mah kronis, niki mah kronis, Bu.
lek kula enggak ada penyakit mah tapi enggak oleh diobati. Napa mah etan, mah kulon, mah kidul, mah lor. Mah ngarep, mah buri, heeh. Mah dhuwur ora lek kono. Niki gak ada penyakit mah kronis, gak oleh mangan pedes, dilalah sore-sore mangan bakso, katutan sam. Begitu rampung mangan bakso, wetenge perih, iki dekne getun. Getune berhari-hari itu, harian. Piye cara getune iki ilang? Ya digembyong kaya wedak, cara gembyonge ngeten iki. Contoh sapa muni ngelak sor gitu ngomong sak jam ra seret ya iki ngono to wong kene gak ana sing di tisu kipas ngono. Oh lah kipasnya malah di teknisinya macam teknisi kurang ajar ya. Kagel yubi karo batin loh. Mau ditawari kipas emoh. Alhamdulillah baik ngan. Ya wong kene ora kere-kere nemen. Yang pertama getun harian niku wow. Getune piye carane harian itu ilang? Digembyong toyo pedak, perih ning jero weteng ilang, getune wah waras. Nomor loro getun bulanan. Getune sapa? Getune cah nom salah cukur kepethak. Oh kuwi jeneng. Oh tapi cah nom-nom saiki iki cukur ora rampung bangga. Cah nom-noman saiki Bu, iku cukur ora rampung bangga. Ma kon mek tengen tok sing dipotong. Kiwoto malah kadang enek canong noman ki sing gawe dalan tumo. Enten to niku? Kan anakmu to. Ngono ki yo bangga lho. Ya Allah. Carane piye geten bulanan iki ilang? Ya nunggu beberapa bulan yang akan datang, petak sing teng sirah niku wau tumbuh rambute. Dirapihi ketok gantenge ketok gagae getune wah waras. Jadi canom-nom juga kudu militan leh. Kowe kudu iso ngaji. Ojo pek dadi nom-noman terus akhirnya senengane pecicilan. Nongkrong ning perapatan. Akhirnya hobine minum-minuman lan mabuk. Lah kuwi lek wis hobine kon mek ngono kedadeane ya dadi wong bajingan lho. Maka jadi anak muda harus militan. Iso ngaji. Eleh, sampean iso ngaji le. Kuwi buka gerbang husnul khotimah kanggo wong tuwa. Ora cukup amin-amin tok. Yo ngaji bareng. Amin tok. Lagi tenang. Le sampean iso ngaji, bapak sekarat le. Langsung tampil kok sampean. Ya Allah bapak. Pak. Bapak. Bapak gak sabar banget, mau gue nyebut pak La ilaha illallah. Bapak iya nyaut. Ah iya. Ah iya apa. Ya Allah bapak. Pak nama sih kok sabar pendek bapak. Mau gue nyebut sih pendek-pendek pak Allah. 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 Aha. Pas Allah terakhir nduk barokah anak iso ngaji Allah terakhir mati husnul khotimah. Jajan sampe ra iso ngaji begitu bapak sekarat akhirnya bingung apa disetel ni MP3 ya Allah. Bingung akhirnya gedor dalamnya Ustadz Kulyubi. Ustadz Kulyubi duar gudori. Terus dibuka lawangnya karo Cak Kulyubi. Nggak boleh. Mbok kayak bapakku pak Parani. Kon Marani, Parani tenang karo Ustadz Kulyubi. Begitu tekan bapak ini
geledak kan dong sekarat, geledak nih. Ustadz Kulyubi tahu kondisinya bapaknya seperti itu, bapak ibu cara iso ngaji nih wak, dia langsung los dodo, dodo nih bucu nih. Ngelos dodo seraya berkata innalillahi wa inna ilaihi krono wis waktu nazak akhirnya dituntun monggo pak nyebut astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim Ustaz Kulyubi mikir toh ini kan muni astaghfirullahaladzim kok metune astok apa napasnya wis pendek. Akhirnya diperpendek karo Ustaz Kulyubi. Monggo Pak nyebut astagfirullah. Tetep as. Akhirnya anak sing ra iso ngaji ki mau, Pak. Ngomong karo Ustaz Kulyubi, "Tat, bapak kuwi rikala sehat waras urip senengane main kar." Tibake wayah sehat senengane main re. Cekine askrit. Tekone karo Ustaz Kulyubi, "Ndi kartune le?" Kae tat dur lemari juko dikon juko juko tenang arane dikene karo Ustaz Kulyubi iki kertu ijek segelan urung dibuka ijek anyar kris urung rondo urung ijek segelan golek dibuka golek askritinge karo Ustaz Kulyubi. Ustaz Kulyubi kan yo roh di askriting aswaji aslof aswaru kan yo paham tok wong yo tukang. Betul. Begitu ketemu askritinge dicekel karo Ustaz Kulyubi. Dituntun meneh bapak. Monggo Pak nyebut astagfirullah. Tetep as. Akhirnya dileh lafate Allah. Tetep as. Allah. Tetep as. Akhirnya kartune diwehne iki ha. Na'udzubillahi min ini kudu langsung mati ini ku pasti su'ul khoti na'udzubillahi min ada dua cara kematian. Tergantung iman dan perbuatan. Ada yang bagai rambut dicabut dari tepung, ini mati bagi yang takwa. Yakin satu lebih lah iso model ini. Tiang lek mati ni husnul khotimah, Pak. Kama kola rumah irama bagaikan rambut yang ditarik dari tepung. Penak no bangel. Penak no bangel. Penak. Sud Allah. Sud Allah. Sud Tapi coba anak le, kowe ra iso ngaji, ra iso buka gerbang husnul khotimah kanggone wong tuamu. Contohnya ini gua. Namun bagi orang yang durjana as, matinya merupakan derita as. Sakitnya bagai sutra as. Asui jadi. Iya tuh lagi. Catrok ngono lah. Oh pacar pacar ya ya sama sama sama. Lah masalahnya negeri loh. Dicabut dari duri, ini azab Tuhan yang nyata. Masya Allah as. Suatu saat pasti
dicepai organ ngono nyanyi jane. Cepai hadroh. Wong bendinane selawatan bangga kon selawat. Wong lek mati suul khotimah nih. Kama kola roma irama bagaikan sutra yang ditarik dari duri. Bapak-bapak ngerti sutra, Pak? Ngerti sutra? Napa sutra? Kain. Sapa muni kondom ya? Sore. Kain. Kain sing ditarik, kain sing mancep ning duri, Pak. Begitu ditarik iki dekne langsung ucul apa genten narik? Genten narik. Begitu sut bandil as. Sut bandil as. Akhirnya Israel mangkel cabut sret ngono suwek kan. Kaine suwek. Begitu kaine suwek, heh. Maka penting anggone sing nom-nom iki, militan. Aja dadi wong sing getun bulanan. Nomor 3 getun 5 tahunan. Getune sinten? Getune wong salah milih lurah. Oh, salah milih lurah gek kalah, Pak. Oh, kuwi jan tenan 5 tahun lek getune. Piye cara li getun 5 tahunan iku selesai? Ya nunggu pilihan yang akan datang, sing dipilih bener gek menang akhirnya getune. Lha lek kalah meneh, Gus, ya getun meneh. Terus. Nomor 4. Getun separone urip. Getune sapa? Getune wong salah nikah bojone elek. Oh, cah iku lek getun cah tenan iki. Bojone elek. Ireng. Cilik ngentutan. Ora basa sisan. Oh, jadi gutun tenan. Ibuke yo ngono, oleh bojo lanang kon mek tura turu ae. Isone kon mek ngentutok iku masyaallah. Nih. Pancen gutun. Pomo umure suwidak taun yo getune 30 taun. Lah kapan getun separone urip iki? Waras yo engko lek bojone wis mati. Utawa pegatan. Lek getune sing terakhir getun selawase urip. Getune sapa? Getune wong salah ngamal. Lah iki kan diomongi di sela-sela ceramah, sisipkan selawat untuk amal jariah. Lah niki pun siapne artone, Bu? Bu, sing bagian kotak infak pundi? Nyekel kotak infak banser apa panitiane pundi? Bagian nyekel kotak infak maju ke depan semua. Standar. Sokul yo sing nom-nom lah, aja sing tuwek-tuwek. Tuwek-tuwek di depne ning aku. Ngaten-ngaten. Wong kula niki tasik 6 lho, Pak. Saya ini kelahiran 2005 kok. Wow. Bojoku anggere ngrumakne aku ngaji ngomong ngakune kelahiran 2005, ngono pancen nek muangkel, Pak. Tapi wis krana kulino dadi pundi? Ngriki riyen, Bu, ngriki. Ngriki. Nah, jenengan dulu tengok itu, lo pun di male? Pun di male? Lo saya nyekel sih tinggi muke, masa aku kan gowo? Pun di. Awak lekak banser ya, gak awak? Lekak banser ya, banser cepat. Kerja cangkemmu. Wong papat. Nah, dicekel. Ngeten. Nah, kula pandu nggih jenengan bagian jenengan satu ini sing teng emperan masjid. Sret kabeh. Paham nggih? Jenengan bagian emperan iki. Paham? Nah, sampean wong loro iki sing jaga. Sret kono jaga iki. Ya, sret rene iki mburi panggung. Munggah panggung iki cadro kon bayar. Sret meruwono lah kayak nek uang kayak neng ngarepan omah kayak neng uang siji kayak kan bayar ya kan bayar gak ya seret rono terus meruwono sing lugo-lugo nih sing lugo-lugo neng kursi ini bapak-bapak sing lugo neng kursi kayaknya tadi penerima tamu kan sodako gitu pokoknya ansor-ansor kayak neng kono jendelek gue
terus aku anak bakul, eh pak bakul es kayak kon bayar, bu bakul es, sodako, gimana? Sodako kersane barokah dagangane, ke bakul es kayak angger pengajian pasti total kan? Kayak kan sodako, pokoknya kalem bayar tumplek negro pokoknya. Sampai langsung ambil posisi ngeri kok. Satu-satunya ngeri. Sing dua tadi, sing bagian luar. Hop, ngatung ngkul ya. Kok susu ngatung. Niki kula sing bagian jowo sapa? Jenengan. Jenengan, jenengan bagian niki tok to. Nah, mengke kalau sudah selesai muter, dibawa ke atas panggung, dihitung ning dhuwur panggung. Disuntek di total dihitung ning kene. Paham ya? Paham nggih? Pokoke gawa dhuwur panggung langsung disuntek dihitung di total ning dhuwur panggung. Niki mengke kula suwun jenengan lek mlaku niki sing sabar karo sing telaten. Nah, maksudnya sabar iki mlakune alon-alon iki, Cak. Itu kan. Maksud sabar iki mlakune alon-alon. Lah maksudnya telaten kuwi ngadung karo didelok lek urung bayar aja ngalih. Ya. Paham ya? Oke, okay, oke. Okay. Bu, kula tanglet. Sedanten bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Jenengan beto arto 10.000 setunggal, 5.000 setunggal, 1.000 setunggal. Enten kota infak tengah jengin jenengan, sing bu cemplung nih dua sing putih bu. Ayo bu, sing bilang ini mau dereng jawab. Bu, jenengan beto dua 10.000 setunggal, 5.000 setunggal, 1.000 setunggal. Enten kota infak tengah jengin jenengan, sing bu cemplung nih dua sing putih bu. Ayo sedanten ya dijawab sing kompak. Beto duit 10.000 setunggal, 5.000 setunggal, 1.000 setunggal. Enek kotak infak teng ajengin jenengan, Bu. Sing mbok cemplungne duit sing pundi, Bu? 10.000. Eh kuntilanak. Pon, kula tangleti ini. Saya ada 3 pertanyaan. Terserah ini nanti jenengan mau jawab bagaimana. Dan yang pasti akan saya hadirkan para malaikat untuk menyaksikan jawaban jenengan. Jadi hati-hati lek jawab. Bapak Ibu, Bapak Ibu, Bapak Ibu, budal pengajian, nemu duit 10.000 kontan dadi wong sugih napa mboten? Jawab. Budal pengajian, nemu duit 10.000 kontan dadi wong sugih napa mboten? Jawab sing kompak, pulang dari pengajian kehilangan uang 10.000 kontan dadi uang melarat napa mboten? Terakhir jawab sak karepe jenengan. Iki to, tak celukne para malaikat. Jadi jawaban jenengan iki nanti langsung dibungkus kali para malaikat untuk apa? Pertanggung jawaban jenengan. Iki hati-hati. Bapak Ibu, Bapak Ibu, Bapak Ibu. Hadirat jamu malaikat di muka rubuh jamu malaikat di sini. Hamba Latul Arsy. Hadir di dalam majelis hadir. Ahdiru, ahdiru, ah. Bapak Ibu, Bapak Ibu, Bapak Ibu, untuk pengembangan agama Allah melalui ini musola atau masjid. Masjid Baitul Muttaqin. Desa Gaya Baru 2. Untuk pengembangan agama Allah melalui Masjid Baitul Muttaqin Gaya Baru 2 niki. Ini nanti ada kotak infak di depan jenengan. Jenengan nyemplung ke duit 10.000. Eman-eman napa mboten? Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bukan hati-hati, wis kadung muni mboten karo maca Fatihah. Iki kok sedakohmu sak kisore 10.000 yakin kualat. Lha iki tenan, ora gemen-gemen kula. Wis kadung dibungkus karo malaikat lho iki, Bu. Yakin kualat, gek kualat paling ringan iku timbilen kiwa tengen ngisor ndudur. Hati-hati tenan. Hati-hati tenan, Bun.
Salu ala Nabi Muhammad, ayo siap nih 10.000. Salu ala Nabi Muhammad, 10.000. Ranggawa utang sebelahe. Sodako utangan oleh, ayo 10.000. Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma, kalian langgah mawan, buat nama-nama. Allahumma barik lana fi rajab wa syaban. Allahumma barik lana fi rajab wa syaban wa ballighna ramadana wa sallimna min korona wa ballighna ramadana wa sallimna. Yen wis mati dunya ra melu bojo ayu wis ana sing nem ning kuburan keloro-loro ana bojo ra gelem ndung ning kuburan padha tangisan ana bojo rebutan wae. Ayo dihitung pak, dihitung sedangnya ngewangi pak empon sodako tenang sini duri ini apa dong? Ayo guys, langsung nih bingung nih teknis ini gue rasanya kan cangkem gue rampelo uhun karek ngitung gue. Hai manungsa padha ilinga yen ra iling utuk manungsa urip ning donya aja sembrono yen sembrono bakal oleh siksa urip ning donya aja yen sembrono bakal oleh siksa. Allahumma wa syabana wa sal wa ballighna rama wa sallimna min siksane apa wae tergantung kelaku siksane apa wae tergantung kelaku yen ngapusi disuwek cang yen nyolong nganti tugel ta yen ngapusi disuwek cang cangkeme sapa tanggamu dhewe. Allahumma salli
Allahumma wa ballighna wa ballighna wa sallimna. Iling-iling ohai para jomblo zaman wis akhir yo kendang. Iling-iling ohai para jomblo zaman wis akhir yo kendang. Nyapo kom bojo yo ben urip murap longa. Nyapo kok bojo ya ben urip murap longa. Oh Allahumma manungsa wis tau salah yen rasalah kuwi malai. Kabeh manungsa wis tau salah yen rasalah kuwi malai. Mula aja padha kumagah lek isih seneng ninggal nongi. Mula aja padha kumagah lek isih seneng ninggal nongi. Allahumma innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iku duitmu. Duitmu bu. Kon 10.000 sak. Salam yang gerdus di total dicatat ngatun salam mergi total lebihan. Nah, dicatat. Enten pulpen bukan pulpen. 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 Nih Ahmed. Budi pulpen nih pulpen nih. Nih Ahmed. Ahmed lah. Ahmed. Nih gua manfaat irungnya lepor lah. Jadi nih diajak selawatan kersane barong. Dengan golek kiai sak Lampung bu, golek kiai sak Lampung sing model ngeten iki gak enek tenan. Gak ono skor mek sitok iki tok wong. Mula kontrakane ya rada larang. Loh, lha piye to ngene iki hanya dimodali oleh kiai sing rai gedek. Santai bu, iki kok ngono apa nyanyi sing iki arep njaluk selawatan sing terbaru apa sing lawas? Terbaru. Sing terbaru aku lali nih. P
mepet jeng. Aku Gus milenial diomong ora iso. Wah, jangan nyek sampean. Oh, belum tahu juga. Pun jereng. Ya, nyanyi sak selawatan mboten napa-napa. Ini salahku. Ayo sing nom-nom, kulino di ghosting ayo melu. Terlalu memikirkan mampu buatmu bersanding nyaman denganku. Hingga kau pergi tinggalkan aku. Terlambat ini.
rasan dewang. Ayo bu, aja jujur-jujur Reina wangi hatiku rasane. Kapal dong ini. Lah kok orang muni? Ayo jalan di spektron saya ini. Tansa kelingan kepengen nyawang sedih lo wae janji tro janji tekan niku ingat ganti sprene suwene nangis batin. Alhamdulillah hasil sedekah totalnya sampeyan, Bu.
Sampai tadi dulu. Udah kaya tak? Sampai tak? Buatan ketinggal? Buatan, buatan. Totalnya 1.430.000. Ini bener kan? Hah? Oh nulisnya ini terewang tuwek nulis ini. 1.403.000 rupiah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki tapi sodako ganjil. Sodako ganjil. Nek ketemu sodako ganjil ngene iki. Niku enten dawuh, Allahul witr wa yuhibbu ala kullil witr wa laisa lahu fihi sodaqah. Gusti Allah kuwi ganjil lan Allah seneng marang perkara sing ganjil tapi ora termasuk sedekah. Lha urusan sedekah Gusti Allah kuwi seneng elek genep. Krana iki cek ganjil mongko kudu dikenepi. Lah terus sing kudu genepi kuwi lho sapa? Niki kula sing kudu genepi. Hati selial ini. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Semua pemimpin dia bertanggung jawab atas kepemimpinannya. Dirwakne. Niki wau memang bener. Sing mimpin solawatan kulo, sing mimpin sedekahan nggih kulo, tapi sing ngongkon panitia. Napa bangga kulo ngene niki? Bangga kulo. Ini tenan bagaku kulo. Baiklah. Kalau itu semua maumu dan semua ini kulakukan demi kau. Niki 1.400.000 digenepi berarti dadi ini 1.500.000. 1 juta kok ya apa men. 1.500.000 lek duitku 1.000.000 berarti jujule. Orang jujul lah sadi rasi teken nebo ngamen. Jujule tolong kamu ya. Wow, semuanya selamat jujule dicukup di sini. Ya. Nah, wes toh kagak cangkem. Karena kamu. Tolong kamu. Meneng ngono. Astagfirullah. Wong kene cerewet-cerewet ya. Iki lho, genep kon 1.500.000. Alhamdulillah. Cerewet. Ora dicukok jujule ya ora sida genep. Ibu ngapunten iki wong sak menit tok tapi oleh 1.500.000. Alhamdulillah. Iki sak menit tok iki lho, Pak. Nggih. Kayu kon nek wong piro sih? Sak menit tok 1.500.000. Makane kula ngapunten banget nggih, Bu nggih. Ngapunten banget. Niku kula lek sedekah nggih rada meksa-meksa nggih. Ngapunten, ngapunten. Memang nganu. Cak, iki aku iki paham karo wong desa gaya baru loro kene. Bapak kula pun pengalaman mriki. Wong kene iki lek gak dipletet ki ora metu. Ya Allah. Kula tanglet sedekah niku sing penting napa? Sedekah sing penting? Sedekah sing penting? Bayar. Sedekah sing penting ikhlas ra bayar. Bayar kowe. Sota kok sing penting bayar urusan ikhlasin kok lek wis lali. Napa dasare Gus? Latuk tilus sedekah dikumbil mani wal adza. Jangan pernah kita menggagalkan ganjaran sedekah, membatalkan pahala sedekah hanya gara-gara omong ngundat. Ngundat. Jenengan sedekah 50.000 ora ikhlas ora apa-apa, sing penting lesane men. Lesane men. Di saat jenengan lupa dengan sedekahmu yang saat ini, itu letak keikhlasan tumbuh. Mula sedekah 50.000 akeh sisa rapopo, ora ikhlas rapopo. Sing penting, Mbah.
sedako sewu kan omah ngono ki terus takon karo tanggane ngrasani kiyaine. Kan omah takoni karo tanggane sing ora budal pengajian. Piye yo pengajiane? Alah. Loh, takoni pengajian piye pengajiane kok malah halal? Kono mau to kiyaine nom, nom-noman ta. Loh, lah kok nom-noman ta piye to? Kok mau to dadakan panitiane ngongkon darian dana barang. Lah terus piye yo? Ya kan mau kiai nenome Masya Allah sodako ini datang ke rumah sobeso kudu 10,000 mau nunggu barang lepaknya piye itu yuk ya kan mau tau lepaknya sobeso jangan segok kodak ya orang oleh kale lah orang bayar aku kan yo izin kayak ngono ini digenah nih karo tonggone pak ngelukis sampe dia sodako kayak piro yuk ya semu sodako semu gak ngecangkem kan eh jarangnya lah kan yang penting syaratnya men sodako ora ikhlas syaratnya men yang nomor dua ojo ketun selawasi urip yang pertama tadi kan sodako ojo salah ngamal jenengan sodako tinggi ini yakin gak salah ngamal yang nomor loro ojo salah didik anak jenengan wong NU pondok nih anake ning pondok pondok N jenengan wong muslimat pondok nih anake ning kiai kiai N ojo enek sampe wong NU mondok nih anak sing ora NU pomo ketatalan enek gak dang cukup anake sadurunge dadi Wahabi sadurunge jenengan mati dipadakne karo asu akhirnya mati ora tahlilan ora pitung dinonan niki cukup anake syukur jenengan kersa mondokne anak teng sabil najah kota gajah gratis gratis promosi cangkeme gratis bayar lah kan gitu jenengan kersa mondokne anak teng sabil najah saya jamin dua jaminan yakin jenengan kerso mondokne anak teng sabilun aja sing pertama saya jamin anak jenengan gak bakal gegeri njaluk motor sekolahan formal di sabilun aja itu mulai RA TK SD SMP SMA itu ada jenengan mondokne anak teng sabilun aja yakin anak jenengan gak bakal gegeri njaluk motor ini jaminan saya yang pertama yang kedua jenengan lek kerso mondokne anak teng sabilun aja maka saya jamin jenengan gak bakal kerungu tangisi anak lihat ya Allah ibu pilihan dan kelintang-kelintunya lepat kula yang gak kata ibu pilihan dan sing loro ati goro-goro omongan kula niki wau nyuwun tulung dilebok nih sak jeru-jeru nih kerana nopo sirah lek ketatap tembok kok ngerasa nih loro apa gak ditatap-tatap nih berarti wongi kok wong goblok niku bahasa Inggrisnya adalah this is man and woman of pekok. Iki ya. Mangan sepat ning pinggir segoro. Menawi kula lepat kula nyuwun bangga. Yu painten kelelekan susur. Cekap semanten anggenipun kawula. Matur burung muri, burung kasturi, burung piu. Nah itu semua burung ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Adzanallahu wa iyyakum wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.